Hamurwakani lekasing sedya. Kabiyarsa ngeling ladrang wilujeng caos pakurmatan. Mugi sih wilasitaning Gusti ingkang Maha Agung. Sedaya manggih widodo wilujeng nirbaya nirsambikala. Umbul donga pamuji syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti, mugi samubarang lir. Linampan kanthi weninging penggalih. Rahayu nirbaya nirsambikala. Jumbuh ingkang ginayuh saiyek saeka kapti sembada ingkang pun sinedya. Basuki ing kaesti rahayu ingkang tinemu bagya mulya ingkang jinangka. Dirga mendhak kala sirna sirna larung samiya sumisih. Sumandhing katentreman kabagyan lair trusing batin. Keluarga ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki, Magister Sains Ilmu Pertahanan. Dalu menika umbul donga pamuji syukur kagem mangayu bagya Grand Opening Homestay Rumah Makan Gor Bacep. Goreng bakar cepat. Saking keluarga ugi nyuwun umbul donga pamuji syukur mugi widodo nir ing sambikala. Pambagio kawilujengan ugi katuraken kunjuk ingkang winantu ing pakurmatan mantan Panglima TNI Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM dalasan Ibu rawat-rawat rinumpaka ungling ladrang wilujeng laras pelok barang. Mugi manggiya widodo wilujeng nir ing sambikala. Para kanca warga laras dalu menika sarengan kaliyan Ki Gading Pawukir Sena Saputra Ki Sumaryono kepareng badhe ngaturaken pasugatan ringgit purwa sedalu natas kagem mangayu bagya Grand Opening Homestay Rumah Makan Gor Bacep. Mirunggan dalu menika ugi samangke kepareng badhe babar lampahan Semar bangun pesanggrahan. Tumapaing adicara dalu menika ugi kagiyaraken langsung lumantar channel YouTube Dalang Seno Channel. Ugi kagiyaraken langsung lumantar frekuensi 711 kHz Radio Konco Tani Ngayogyakarta. Sinambi nenggo rawuhipun panjenenganipun Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono Sarjana Ekonomi Magister Manajemen dalasan keluarga ageng saking Yayasan Nala. Para kanca saking warga laras kepareng caos ungling gending katur kunjuk dhateng sangyaning para tamu. Mugi widodo wilujeng nirbaya nirsambikala jumbuh ungling ladrang wilujeng. Sak suwuking gending ladrang wilujeng saking para kanca warga laras tumuli reroncen adicara dalu menika nyuwun dipalilahipun tumuli badhe kawiwitan. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang sampun kepareng rawuh nyuwun dipalilahipun sinambi nenggo sasmita saking para kadang-kadang panawung krida mbok bilih wonten keparengipun reroncen adicara dalu menika sekedhap malih tumuli badhe kawiwitan. Nyuwun didonga lan pamujinipun mugi rahayu ning sedya tumapaing adicara dalu menika. Saking Purwa Madya Wasana saestu saged lumpah rajak wilujeng nirbaya nirsampikala. Para tamu kakung Sumawana Putri minulya saya milih dumateng ngarsanipun priagung lan para sepuh ingkang mahambek dharma. Pana ing pamawas miwah lebda ing pitutur. Wonten keparengipun Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM beserta rombongan kebareng arsa tumuju wonten ing sasana iki sampun kacawisaken. Nyuwun didonga lan pamujinipun tumapaing adicara tumuli badhe kawiwitan. Caos pakurmatan rawuhipun Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM kapiyarsa unggeling gending ladrang mugi rahayu. Mas. Kinurmatan ungeling ladrang mugi rahayu, mugi widodo rahayu rawuhipun Baraya Agung Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki, Magister Sains Ilmu Pertahanan, dalasan Ibu Francisca Ika Ratnawati. Kepareng nderekaken jengkaripun panjenenganipun Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM. Kanthi nguncupaken asta ngrepekaken kidung suci mantram rahayu kunjuk mring ngarsaning Gusti, mugi samubarang lir tansah linampahan kanthi widodo rahayu, mugi rahayu. Umbul donga pamuji syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti. Keluarga ageng ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki, Magister Sains Ilmu Pertahanan, Ibu Francisca Ika Ratnawati. Dalu menika nyawiji mirunggan kepareng badhe ngadani umbul donga pamuji syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti. Wonten ing adicara tumapaking grand opening homestay dan rumah makan Gor Bacep, goreng bakar cepat resto saking keluarga Bapak Kentri Basuki. Umbul donga pamuji syukur kunjung mring ngarsaning Gusti dalu menika kepareng rawuh para kanca saking warga Laras Sinengguyung, keluarga ingkang hamengku gati ugi mbok bilih sampun kepareng rawuh. Beliau yang terhormat Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM, Bapak Ibu sagung para tamu nyuwun gunggen kepareng jumeneng sawetawis paringi didonga pamuji rawuhipun Bapak Yudo Margono. Kepada Bapak Ibu hadirin tamu undangan mohon berkenan berdiri menyambut kedatangan beliau Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM. Pambagyo kawilujengan kunjung kewinantuing pakurmatan Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono MM beserta Ibu memilih pambagyo kawilujengan selamat datang, sugeng rawuh, sugeng lenggah wonten ing sasana iki sampun kapiji. Lan nyuwun idhi palilahipun memilih wonten keparengipun tumapak ing adicara tumuli badhe kawiwitan. Pambagyo kawilujengan ugi katuraken keluarga besar Yayasan Nala bilih ugi sampun kepareng rawuh wiwit kawula wingi, keluarga besar dari alumni Akabri 88. Pambagyo kawilujengan sugeng rawuh, selamat datang di Bumi Merdikan Mataram Ngayogyakarta. Tumuli Sasampunipun kepareng rawuh nyuwun iti palilahipun wonten keparengipun reroncen adicara tumuli badhe kawiwitan. Nyuwun iti palilahipun Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono beserta Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kendri Basuki mohon izin wonten keparengipun reroncen adicara dalu menika tumuli badhe kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pamuji rahayu. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam rahayu. Salam budaya, lestari budayaku. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Nuwun ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM dalasan Ibu Veronica Yulis Prihayati, dumateng ngarsanipun panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kendri Basuki, Magister Sains Ilmu Pertahanan dalasan Ibu Francisca Ika Ratnawati, keluarga besar Yayasan Nala, keluarga besar alumni Akabri 88, yang terhormat Kolonel Marinir Hafid Indarwan, Komandan TNI Angkatan Laut Yogyakarta, yang terhormat, yang kami hormati Bapak Agustinus Sulistyo Aji, anggota DPRD Kabupaten Bantul, yang kami hormati Bapak Anton Julianto AP, MIP, Penewu Kapanewon Sedayu ataupun yang mewakili, yang kami hormati Kapten Infantri Agung Prasetyo dan Ramil Sedayu ataupun yang mewakili, yang kami hormati Kompol Slamet Subiantoro Sarjana Hukum, Kapolsek Sedayu, yang kami hormati Ketua Baramus DIY Dr. Andes Hajar Pamadi MA, yang kami hormati Bapak Bambang Sarwono APT SSI Lurah Argomulyo beserta Bapak Ibu Pamong Kalurahan Argomulyo, Ketua Bamuskal Argomulyo beserta anggota, ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Andri Septianto Sarjana Hukum, Lurah Bale Catur beserta Bapak Ibu Pamong Kalurahan Bale Catur, ingkang kula hormati Ketua BPD Bale Catur dalasan anggota, ugi ingkang kula hormati Ki Sumaryono dalasan Ki Gading Pawukir Seno Saputro, konco-konco warga laras, yang kami hormati ugi Ketua dan Panitia Gor Bacep Goreng Bakar Cepat Resto, Bapak Ibu sagung para tamu ingkang boten saged kula piji setunggal mbaka setunggal. Niki hanyar kara purwaning gati. Tinengeran dinten Sabtu Paing katiti surya kaping 18 Juni tumapaing condro 2000 selangkung dumawaing warsa. Adicara grand opening homestay dan rumah makan Gor Bacep, goreng bakar cepat resto, tumuli kepareng badhe kawiwitan. Ananging sumangga tansah hanyadong sih palimarmaning Gusti ingkang hakarya jagat kang wus hambabar gumelaring rahina, dalasan dumadosing ratri kang wus amurba dumateng ilining toya mewah urubing geni kinarya sarana panggesanganing titah. Pramila tan kendhat tansah manungku puja ngunjukaken raos puji syukur pangalembono kunjuk mring ngarsaning Gusti. Sangyaning para tamu kakung sumawana puti minulya, saya malih dumateng ngarsanipun priyagung lan para sepuh ingkang mahambek durma. Pana ing pamawas, lebda ing pitutur. Wonten keparengipun rikanggan menika kula ingkang kapiji nderekaken lampahing adicara grand opening homestay dan rumah makan Gor Bacep. Tumuli nyuwun idi palilahipun kepareng badhe kula aturaken menggah urut rinantaming adicara ingkang kepareng badhe ngrenggani adicara wonten ing dalu menika. Adicara ingkang kapisan pambuka ngancik reroncen adicara ingkang kaping kalih wedharing pangandikan pambagyo kawilujengan keluarga ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kendri Basuki, Magister Sains Ilmu Pertahanan. Tumuli katuraken reroncen adicara ingkang kaping 3 wedharing pangandikan sambutan dari kepada yang terhormat Bapak Laksamana Muda, Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM. Tumuli reroncen adicara ingkang kaping 5 katuraken puji hastungkara panyuwun mewah panuwun kanthi doa ingkang samangke nyuwun gungen panjenenganipun Bapak Rohmat Abdul Sayyid. Tumuli katuraken roncen adicara ingkang salajengipun lung tinampen tokoh ringgit purwa samangke badhe kaaturaken panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki beserta Ibu. Tumuli katuraken roncen adicara ingkang salajengipun pagelaran ringgit purwa sedalu natas dalu menika mangke kepareng badhe mbabar lampahan Semar bangun pesanggrahan katuraken dening dua dalang sekaligus, Ki Sumaryono dalasan Ki Gading Pawukir Seno Saputro. Sangyaning para tamu kakung semawana putri minulya, reroncen adicara tumuli kapurwakan kanthi puji hastungkara panyuwun mewah panuwun umbul donga pamuji syukur sareng-sareng kanthi nguncupaken asta ngrepekaken kidung suci mantram rahayu kunjuk mring ngarsaning Gusti, mugi adicara saking purwa madya wasana tan manggih rubeda nirbaya nirsambikala. Tumuli kapurwakan anut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Wondene ingkang kepareng rasuk agami Islam sumangga kapurwakan kanthi nyebat asma dalem Allah kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun, mugi kanthi nyebat asma dalem Allah mahanani reroncen adicara lumapah rancak wilujeng nirbaya nirsambikala. Tumuli katuraken reroncen adicara ingkang kaping kalih wedharing pangandikan pambagyo kawilujengan keluarga ageng panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki. Nyuwun gungen panjenenganipun Ibu Ratna katuran ngampingi Bapak Kentri Basuki tumuju wonten ing sasana budaya. Kunjuk ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Kentri Basuki beserta Ibu. Disilahkan. Matur nuwun Pak Murkijo, MC kita yang kondang, mungkin Bapak Panglima niko Mas Murkijo niko MC kondang wonten Jogja. Namung radi trocoh sekedap, sekedhik. Kadang-kadang nggih kathah trocohipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Yang sangat kami hormati Laksamana Yudo Margono, mantan Panglima TNI yang kami banggakan, beserta Ibu Vero yang pada malam hari ini berkenan hadir untuk mendampingi Pak Yudo Margono. Rekan-rekan dari Yayasan Nala, staf kami Pak, kami Yayasan Nala, kantor kami di Surabaya, hadir juga pada malam hari ini beserta Ibu, rekan-rekan andalan. Andalan ini adalah leting kami, Bapak Ibu Saudara sekalian, bahwa leting kami adalah andalan angkatan 88, yaitu kami lulus Akabri tahun 88 beserta dengan Pak Yudo, yang pada malam hari ini kami sudah banyak kumpul. Kami ada Angkatan Laut, Angkatan Darat, AU, serta polisi yang pada malam hari ini bersedia hadir. Rekan-rekan andalan juga demikian dengan istrinya mendampingi. Bapak Yudo yang kami hormati, ini warga kami Pak. Di sini kami juga mengundang anggota DPR, kemudian dari Kepanewon, Bantul dan Sleman. Kami ada dua tempat Bapak Yudo, kami laporkan. Pak Lurah juga kami undang beserta perangkatnya, baik itu Pak Lurah dari warga Argomulyo dengan Pak Lurah sebelahnya Pak. Jadi kami ini ada dua wilayah yang kami tempati Pak. Yang kami duduki saat ini, yang Bapak duduk saat ini adalah di wilayah Sleman, Balai Catur, sedangkan di sebelah barat Bapak, di belakang Bapak, lewatan sungai itu adalah wilayahnya dari Kabupaten Bantul. Jadi kami ada dua wilayah yang kami undang, baik itu pejabatnya ataupun warga yang hadir pada malam hari ini. Kami mengaturkan terima kasih kepada seluruh warga yang pada malam hari ini sudah berkenan hadir memenuhi undangan yang kami sampaikan, termasuk dua dalang ini yang kami banggakan, Pak Sumaryono, Mas Gading. Kami sudah dua kali dengan Mas Gading, ya Mas Gading. Kami undang lagi, mudah-mudahan nanti Pak Mariono juga dua kali lagi kami akan undang lagi. Oke, kalian warga Laras, oke. Kami sangat bangga sekali dengan pukulannya yang sangat hebat. Mudah-mudahan malam hari ini dengan dua dalang yang kami tampilkan akan lebih hebat lagi. Bapak Ibu yang kami hormati, pada kesempatan malam hari ini kami sampaikan bahwa tadi dari Pak Muryono Murkijo. Menika menawi denger Murkijo pada anu Pak, ketawa Pak. Karena niki trocoh Pak. Niki trocoh. Mangke nggih niki dalange nggih trocoh malih menika. Sangat trocoh niki. Ya mudah-mudahan kita terhibur oleh beliau-beliau ini. Ya amin. Nggih. Kami membuka Rumah makan di sini tadi Gur Bacep, goreng bakar cepat. Nggih. Warga kami sampaikan, kami tidak hanya rumah makan saja, namun juga ada pemancingan. Ini nanti digunakan untuk umum. Boleh memancing sini dengan keluarga segala macam, monggo silakan di sini. Kita buka untuk pemancingan. Pancingnya Gur Bacep juga. Gurameh apa saya lupa, Pak. Gurameh apa itu? Ada singkatannya semuanya. Oke. Gurameh. Guram bukan bakar, Pak. Gurameh, bawal, kemudian ikan super besar. Jadi di sebelah sana itu ikan-ikan monster yang beratnya 5 kilo, nanti boleh mancing di sana ya. Ada aturannya mancing di sana, tidak boleh bawa pulang, namun dipancing kemudian dilepas kembali. Sedangkan homestay-nya juga Gurbacep, Pak. Garden original, beautiful, and satunya lupa kami, Pak. Jadi ada singkatannya. Garden original, beautiful, and kami lupa nggih, Pak nggih. Nanti kami ingatkan kembali. Jadi Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kami sangat bersyukur dan terima kasih dari dua kelurahan ini kami diwadahi untuk bisa memanfaatkan ini. Kami memilih wilayah ini, kami membesarkan ikan, Pak, di sini. Jadi pemerintah itu mencanangkan untuk ketahanan pangan. Jadi ikan yang kami besarkan ini sudah ada yang mau menerima, Pak. Jadi nanti kami jual ke warga dengan harga jauh di bawah pasar yang ada. Nanti warga boleh beli di tempat kami, harganya jauh di bawah pasaran yang ada. Jadi kami di sini membesarkan baik nila, kemudian lele, dan beberapa ikan yang kami besarkan. Ini tujuannya untuk ketahanan pangan sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh pemerintah. Saya kira yang kami sampaikan ini, kami aturkan terima kasih sekali lagi kepada seluruh warga masyarakat yang sudah berkenan hadir pada malam hari ini. Kami sangat bangga, kami sangat senang sekali bludak yang ada di sini. Mudah-mudahan kita sampai pagi nanti bisa dihibur oleh kedua dalang kita yang kita banggakan ini. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf kalau ada tutur kata kami yang kurang berkenan. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Kendri Basuki. Mohon izin Pak Yudo Margono. Beliau ini gara-gara Pak Kendri mendring kula lunas, Pak. Matur sembah nuwun Pak Kendri nderekaken nggih. Bapak Ibu sagung para tamu, mbok bilih reroncen dicoro dalu menika mirunggan beliau yang terhormat Bapak Laksamana TNI Yudo Margono SIMM juga berkenan rawuh. Nyuwun gungen atur pangandikan utawi sambutanipun ugi katuran tumuju wonten ing sasana budaya. Nyuwun gungen kaampingan panjenenganipun Ibu Veronica Yulis Prihayati. Kunju ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SIMM beserta Ibu disilahkan. Gawa. Beliau adalah mantan Panglima TNI. Beliau juga pemerhati seni. Bahkan beliau juga sering ikut main ketoprak juga wayang orang. Baik Bapak Ibu, kita sambut Bapak Yudo Margono. Pak MC ini sambutan atau langsung nembang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sejahtera semuanya. Rahayu. Yang sangat saya hormati Pak Kentri Basuki beserta Ibu selaku tuan rumah. Yang saya hormati pula Bapak Laksamana Madya TNI Purnawirawan Ahmad Heri, mantan Wakasal, dan juga yang saya hormati para rekan-rekan andalan 88 dari darat, laut, udara maupun dari Polri. Andalan. Wah, ini lupa ini, begitu kedongongan tadi langsung lupa ini. Jadi kalau ada andalan harus satu hati, satu jiwa, satu rasa. Andalan, satu hati, satu jiwa, satu rasa. Belang gentak gendung, jeng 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 cereng. Yang saya hormati pula para pejabat TNI Polri yang hadir dan para pejabat pemerintah maupun swasta, dan juga Bapak Ibu, adik-adik, keluarga besar Desa Sedayu ya Pak Tari, dan juga dan sekitarnya. Yang saya hormati juga Pak Dalang Ki Sumaryono dan Pak Ki Gading Pamukir. Tapi rupanya kok nggak sama dengan Pak Ani ya, Pak Seno ya. Pak Seno itu apa? Saya senang sekali kalau melihat Pak Seno. Jadi harapan saya nanti mainnya harus seperti Pak Seno, terutama kalau keluar Bagong sama apa? Nah pokoknya Bagong lah. Nanti Bagongnya harus sama dengan suaranya Pak Seno. Saya aturkan terima kasih pada Pak Kendri dan Ibu yang telah mengundang kami. Ya. Karena undangannya cukup lama waktu itu dipesan bolak-balik, dan karena diiming-imingi wayang sehingga saya datang, Pak. Mungkin kalau bukan wayang saya nggak datang. Ya karena ada iming-iming wayang tadi saya harus datang. Ya sehingga malam ini sebenarnya ada 7 undangan manten, Pak. Tapi saya tidak hadir, saya wakilkan demi wayang ini, Pak. Ya. Ini biasanya Sabtu Minggu itu banyak sekali undangan pernikahan. Ya, tapi ini yang utama karena pertama yang undang Pak Kendri, keduanya nanggap wayang, apalagi dalangnya 2. Ya. Kalau 1 mungkin saya masih berpikir tadi, nah 2, oh ya sudah lah. Yang saya hormati juga para wiyogo, ya saya harapkan Pak wiyogonya nanti genjrengannya yang bagus, apalagi nanti ada nembang-nembang sama ibu-ibu sinden, kurang kompak, ibu-ibu sinden. Nah, itu. Cakep. Dadak dilulu. Pada kesempatan malam hari ini saya ucapkan selamat pada Pak Entri yang telah grand opening untuk guest house dan restoran Cecep Gorbacep. Tak tambahi Cecep boleh Pak ya? Cepat-cepat goreng bakar cepat, karena biasanya goreng bakarnya itu lama, sehingga supaya cepat-cepat nih, cepat-cepat, nah goreng cepat, goreng bakar cepat. Nah, ini karena dalam grand openingnya nanggap wayang, harapannya nantinya bisa menjadi berkah untuk kita semuanya. Apalagi tadi disampaikan bahwa ini juga mendukung program pemerintah tentang ketahanan pangan, wis lengkap lah ini, ya. Apalagi untuk makan ikan yang jelas pasti sehat. Nah ini program yang sangat bagus Pak Kentri, sambil untuk wisata juga harapan kita juga bisa meningkatkan perekonomian masyarakat di sekitar. Sehingga kehadirannya suatu tempat wisata ataupun homestay harapannya juga memberikan dampak positif, memberikan dampak ekonomi pada masyarakat sekitar, dan mudah-mudahan masyarakat sekitar juga dapat terbantu dari segi ekonomi maupun dari wisatanya, karena saya yakin ini pasti akan ramai tempatnya di tempat yang strategis, apalagi sekarang ini banyak sekali penggemar-penggemar pemancingan. Nah ini harapannya dengan wisata juga dapat membantu dan bisa rame. Saya kira demikian, Pak Menteri, karena ini sudah jam sekian, nanti wayangnya tertunda. Besok harusnya jam 4 selesai, ini bisa jam 5 nanti. Ya, mudah-mudahan homestay Gorbacep dan restoran ya dapat menjadi berkah dan ke depan dapat maju dan memberikan dampak positif pada masyarakat. Demikian saya kira yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi saya aturkan terima kasih yang sebesar-besarnya dari kami keluarga Andalan, baik yang dari Jakarta, Surabaya maupun di lingkungan Jawa Tengah ini yang dapat hadir bersama-sama kita sehingga bisa meningkatkan silaturahmi antar kita, dan juga pagelaran wayang ini tentunya akan melestarikan budaya yang selalu tadi disampaikan. Saya sering memang dapuk wayang orang, ya ini semata-mata untuk juga mempertahankan budaya asli kita yang budaya yang sangat-sangat agung yang perlu dan harus kita pertahankan bersama. Saya kira demikian, terima kasih sekali lagi. Mudah-mudahan pagelaran wayang dapat terlaksana dengan baik, aman dan lancar dan memberikan tuntunan buat tontonan pada masyarakat. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera kepada semuanya. Salam, Om Santi, Santi, Santi Om. Nanti gamelane. Matur sembah nuwun, paringipun aplaus kagem Bapak Yudo Margono beserta Ibu. Sembah nuwun. Paring pangandikanipun, beliau adalah juga pemerhati seni. Tumuli badhe kinalungan Sekar Melati Rinonce dening panjenenganipun Bapak Kentri Basuki, katuraken Bapak Yudo Margono. Sekali lagi tepuk tangan yang cukup meriah. Sembah nuwun Bapak Yudo Margono, Bapak Kentri Basuki beserta Ibu, salam sehat selalu. Baik Bapak Ibu hadirin tamu undangan, sebelum prosesi penyerahan tokoh Ringgit Purwo, tumuli nyuwun idhi palilahipun reronce dadi coro badhe katuraken umbul tunggu pamuji syukur dening panjenenganipun Bapak Rois Yun Gungen ingkang winantuing pakurmatan Bapak Rahmat Abdul Sayed. Umbul tunggu kasumanggaaken. Bapak Ibu hadirin ugi dalu menika mangke para kanca warga Laras anggenipun ngadari pagelaran Ringgit Purwo sarengan kalian Dimas Gading Seno Saputro ugi Ki Sumaryono ugi badhe kagiyaraken lumantar Dalang Seno Channel ugi kagiyaraken langsung lumantar Radio Suara Konco Tani. Monggo Bapak. Jenenge kewalik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Dumateng para pepunden, para pun Bapak Kendri Basuki keluarga ing tansah dimulyakaken Allah Taala. Dumateng para rawuh sedaya, singkat atur kula, wekdal sampun meh jam 9 mangke dalange ndak selak ngantuk. Langsung donga nggih. Langsung ngomong monggo kita akan teng wekdal dalu menika mendhet lampahan Semar Bangun Padepokan Pasanggrahan. Nggih. Nggih niki mangke. Niki mangke nggih dongane niku napa nggih? Semar Bangun Pesanggrahan. Langsung mangke padahal beberaken wontenipun perwayangan. Payen monggo kita seneng Allah Subhanahu wa taala donga kula dherekaken. Dan bapak, para ibu, sugeng para tamu undangan sedaya, kula suwun tadah pangaminanipun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sayyidina wa agrina wa salim radallahu ngan kuli sahabatina Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yukafi majidah. Ya Rabbana kal hamdu kama yanbaghi li jalli wajhika wa qadimil sultanik. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. La ilaha illallah imanan billah, la ilaha illallah yaqinan billah, la ilaha illallah amantu billah, la ilaha illallah amanah billah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah imanan wa tasdiqan, la ilaha illallah latan farihan al malikul haqal mubin sadiqul faqdul amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sabihi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu dzakala fi surati Sulaiman minal maghrib lillatihi wa siwatihi wa quwatihi wa jibril lawa mikail lawang Israfil awal Israil malaka Sulaiman minal maghrib jinna wa insawari awagama tasliman kasiro jalu jaiblis syaiton fi dhulumati wa nur. Rabbana taqabbal Sulaiman abna Dauda lamu birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana al-zina wal dzurriyyatina qurrata a'yun jal muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya tingama yasibun wassalamu mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita semoga matur. Sembah nuwun Pak Rois. Rois kok cilik. Asmane kleru ya nggih. Ngapunten nggih Pak Rois. Ndak apa-apa. Bapak Ibu sagung para tamu mbul tunggu pamuji syukur katuraken gunging panuwun Bapak Rohmat Rois wonten ing Pedukuhan Sengon Karang. Tumuli katuraken roncen hadijara ingkang salajengipun Lung Tinampen tokoh Ringgit Purwo kanca-kanca saking warga Laras semoga kasumbagaken nyuwun gungan konjo ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki beserta Ibu disilahkan. Penyerahan tokoh wayang Hamurwakani lekasing sedya tumapak ing adicara Grand Opening Homestay Rumah Makan Gor Bacep. Dalu menika samangkih badhe babar lampahan Semar bangun pesanggrahan. Nyuwun gungen Ki Sumaryono dalasan Ki Gading Pawukir Seno Saputro tumuli Lung Tinampen badhe katuraken dening panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki beserta Ibu. Paringipun aplaus. Hamurwakani lekasing sedya pagelaran ringgit purwa sampun pun adani lung tinampen tokoh wayang dening panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki dalasan Ibu sembah nuwun. Sagianing para tamu kakung sumawan putri minulya wonten keparingipun reronjan adicara ingkang salajengipun katuraken pagelaran ringgit purwa sedalu natas kanthi lampahan Semar Mbangun Pesanggrahan ingkang kepareng badhe kabeberaken dening dalang Ki Sumaryono dalasan Ki Gading Pawukir Seno Saputra ugi para kanca-kanca saking warga Laras. Dalu menika sepisan malih pagelaran ringgit purwa sedalu natas kagiyaraken lumantar YouTube Dalang Seno Channel ugi kagiyaraken lumantar frekuensi 711 kHz Radio Konco Tani ing Ngayogyakarta. Kepareng kula ingkang kapiji nderekaken lampahing adicara kathah pinanggih kalepatan nyuwun pangapunten. Sumangga kita pungkasi kanthi muji syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti, mugi tumapaing pagelaran ringgit purwa sedalu natas dalu menika saged lumampah rancak wilujeng nirbaya nir sambikala. Kepareng kula akhiri, Jaya Jaya Wijayanti, mugi rahayu rahayu ingkang tansah sami pinanggih. Nuwun matur nuwun. Billahi taufik wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, kita sambut persembahan penampilan dua dalang kita sekaligus dengan tepuk tangan yang cukup meriah, Ki Sumaryono dan Ki Gading Pawukir. Nuwun matur nuwun, sugeng hamirsani. Ngantos dumugi babaring cariyos Semar Bangun Pesanggrahan. Sumangga. Yes. Winuring gupita ingkang kaeka adidasa purwa. Eka wilangan sawiji adi marang luwih dosa wilangan 10 purwa araning kawiwitan senadyan. Ngupaya praja sewu tanantuk sedasa 100 tan bisa ngaturaken kalih. Mung sajega nenggih mangke kagambaraken adeging pedeguhan Karang Kadempel. Ya ing Karang Kaburutan, ya ing Karang Tumaritis. Lah sinten to ingkang minangka dadi kamituwaning pedeguhan Karang Kadempel menika to warnane? Jejuluk Ki Lurah Semar Badranaya ya bojo gati duda manang unuk ya Sang Ismaya. Rikala semanten lenggah mungguing kursi ingkang boten empuk. Kagian jerone penggalih Ki Lurah Semar Badranaya awit nampi praptanipun Nalendra ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna ya Harimurti ya Sasra Sumena ya Kesawa ingkang kadherekaken Senopati gegedhug tetunggiling kewuh kraton ing Ndorowati satriya ing lisan pura nenggih Raden Sencaki ya Singamulang Jaya ya Tambak Yuda. Ora kaya teka mangkono lucitraning wardaya Ki Lurah Semar Badranaya ingkang dereng kawijiling lisan. Hendra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ko nas kandanyo maweh raras retnaning griya Blegeg-wegug-gugeg sadulita mel-mel. Mboten sisip saking pandulu kula ingkang rawuh wonten ing rampa kula nggih sudung kula mriki. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng kula ngaturaken pasegahan pembagi panakrami Ndara. Jagat Dewa Bathara jagat mangestungkara. Iya, Kakang Semar. Antuk pamuji Muraharja praptaka ora liwat bekti katur ya Kakang Semar. Inggih, inggih. Kula tampi asta kula kekalih. Mugi andadosaken jimat paripih. Nyuwun pangapunten kawontenan sudung kula nggih namung kados mekaten menika Ndara. Dasare wong desa Sasa bebasan cedhak watu adoh ratu. Ning wonten blumbangipun. Iya Kakang Semar ora dadi sebab. Mengko Setyaki ben kena mancing ning kene ya ora masalah to Kakang Semar. Nggih, nggih, leres. Semanten ugi Ndara Sencaki. Sami wilujeng anggen panjenengan nderekaken sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten ing sudung kula menika Ndara Sencaki. Iya Kakang Semar. Antuk pamujine Kyai Semar ora ana alangan suwiji apa. Ora liwat aku ngaturake bahasaku katur Kakang Semar. Inggih. Kula tampi boten langkung dipun prayogakaken lenggahipun Ndara Sencaki. Iya Kakang Semar, pangrasaku ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten wangsul wonten ngasanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kadingaren janur gunung panjenengan rawuh wonten ing rampa kula menika. Mongko datan paring cecala langkung rumiyin. Mongko kawistara sumengko pengawak bojro andamar sasi gita-gita anawung wigati. Umpami ing mangke wonten sawijining perkawis ingkang sanget wigatos ingkang badhe dipun rembak kalian kula. Kula semedya nganglungaken jangga ngilingaken Karna Ndara. Kakang Semar, wonten dawuh Ndara. Mbok menawa rawuhku ning ngarsamu ndadekake kaget penggalihmu. Mula kang saka iku ingsun mundhut pangapura ya Kakang Semar. Mboten dados sabab sinuwun monggo kula aturi paring dawuh dhateng kula Ndara. Kakang, wis pirang-pirang dina iki rasaku tumlawung ing pasuryane Kakang Semar. Lan kepengin banget daya-daya sak pejagong lawan Kakang Semar. Yen tak rasa ana sing ganjil sing dirasake dening Kakang Semar. Sebab senadyan pasuryanmu katone susah durung karuan atimu susah. Kosok baline, lamun dinulu pasuryanmu kawistara bungah, durung temtu atimu bungah Kakang. Mula kang saka iku Kakang Semar yen pancen panarkaku bener, ayo Kakang ngendika. Kakang Semar sumedya darbi gegayuhan apa blaka. Aja mbok ndem ning jero atimu Kang. Mbok menawa sak mengko ora ketang. Sak trima aku do panemu marang Kakang Semar. Blegeg wekugeg sadulita mel-mel. Umpami ing donya menika wonten Nata Kresna genep kalih, kula kinten nusa Jawa menika tartemtu saya aman, saya makmur, saya tentrem. Amargi panjenengan menika nalendra sing sekti, nalendra sing mumpuni, bebasan reti sadurunge dimadi. Kula selak ana tanpa guna jer nyatanipun kula menika gadah pepinginan lan pangebang-ebang Ndara. Jagat Dewa Bathara laraknan to. Ora lido jare wong adaplok. Sabanjure Kakang Semar darbe gegayon apa Kakang? Gegayuhan kula menika namung sederhana. Namung sederhana mawon. Boten muluk-muluk.